jagat laku. Om Pratandha hanata nala tinarbuka kandha bumi daya raspati. Langu Sang Hyang Trisakti Cakra Dipa Pramesti lare ananta padha. Wilaheng awigna mastu parama sidhem. Awigna mastu parama sidhem silat mriyewang jagat karana. Sirang tandha kawisisaning disana. Sana sinawung langning kilopes temaksil stantun lampahing buddha jinandara tutur. Katulata tula-tulap mreh labdeng parabdya. Wini sudang upama prameng niskara karanta dumiying japan purwa. Mangya teka pusana haring gupita tawang renggeng parlambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggeng panggunggung sang murwahing kota sing kebyar dumadining wayang purwa. Purwakan kandha runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa. Yen linarasaya karaos mulajari rohang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani. Lir jalma ngila kaca. Jarweh wis rinakub caking carita becik wis kaglare madare pakliran yaiku sejatine sari pagelaran inggih Purwa. Surya candra daru yang kartika wis kenoba drating kawasa sahari rati. Hangedri bawana prateking duksina gilir gemanti temah dadi witanganing dina sasi marsi windu kang sarta abad. Kula tangkat mangkarta isiran bentuk japat kerbyadatu padang kutu-kutu alangkata burono nyang buronto ya dadi obenan tanpa pijalan. Oh. Padang termangan sinar sang Bang Retnawi kang rasa murbawani jagat munggih jagat wetan duk mungup-mungup. Munggih kalenganmu krabang marangangah lamun kaeksi ayah dilat-dilato bumi. Saya dangu sumur sang Hyang Araka. Katos meblak kanan kiri ning abang esmu jenar. Kapur bawan sinari sang Hyang Basanta. Tanem katon ijo royo-royo mangku gunung ingkang katon biru maya-maya. Pucuk gunung pinemelan gulang sining prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanpa tawis dangu soleng kawula dasih. Tilar sanga kaya buka karo Tegal sawahi. Anglur silur tanpa pedhote sinambi sendonan. Sesindenan mikul garuru kundhe. Anggiring raja kayane sawenana pirembagan samara wangke. Sangga ngarka saya dangu saya inggil wis katon mala sinari jagat durung ing papat lor kidul wetan kang kulon. Sinar jagat kang samya rebut yudha rebut teja rebut kuwung pradidatan wonten ingkang amadani kuwunge praja negari Ndrawati. Ya negari ing Dwaraka, ya negari ing Jenggala Manik, ya sinebut praja negari ing Jenggalapura. Apan cara kinari pambukaning kandha sak alat mangke karana negari ing Ndrawati dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut. Pegating manunggal kapanto uruting cakrawala, wane-wane cangkrik mwisik saweneh neping jurang corong kinepung go serong. Kinarya sing silawen yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Tanam tuha ngrembuyung, royo-royo karang kidri, rowe-rowe ron kelapa bumi subur pasiden mawur. Satengah tinandur tangkal wangkar kawiyan dadi. Gunung-gunung bepanjengan hang rangsang langit lenggak-lenggok lampai toya kang mijil saking sendang pening tirtane. Iline kang pinara para, playune kang tinampi waduk binentung-bentung. Kinarya hangilani sawah yang pategalaning sang Narakesma. Mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah kang sela. Sadya tinandrang kang urakapi pandya Bathari Slanggar pasabinan Yaya Rukmi Sareng kang pinangka pratiwi. Pategalan rinungga palawija ingkang ngrebuhi godhongane ambiyek wae nganti kaya manglung manglunga wit-witane. Para kependhem, para kesimpar, para kepantung sadotan kujiwa jinawi tulang kemaweh sarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya itik iwen sansayang rembug lamun siang aglar ing manggonan. Lamun wanci surup surya samya bali. Mring kandhange sowang-sowang. Tatanana carane kandhang anggo anjing malang lebet tepi saking tindak Durjana cuti samya sahiyek saeka kapti. Akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ndrawati. Wono ngimbangi gunung kanggung rinaksa mrih lestari run tumurun prah tumerah sadya dadi huruk-hurukan ing lingkungan tinalitimpun samet ing sanggeman muhung Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang katon nenggah madaring dampar rencana pradene mangki nampi arawipun nata ing mandura Sang Prabu Baladewa mengeraken pilenggahipun Senopati Ndrawati pamungkasing pasiban Rekyana Patih Udawa. Mulan sangya para kawula samya ngangsek pisawane pranyana Sang Nata tanggape gati arsa medharing sabda pangandika. Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kawedharing lisan. Ritenon neng pasewakan busana maneka warna. Sepak puspitengku dyono nyang manjrah sarwaraka ranggeng manik nara narawata Obro prabanya kang sumirat kenyaring teja leliwaran lerki laci siring dade wimba kekanda mrek ingin katiuping ma aruta mandung ong saparan mangambar aku ngas anjreng kang puspita rum asiliring samirana mrek sekar kadung mangambar ong. Suksmana kang adili luwih ana sasmintan ingsun jagat wasesaning Bathara Hong Bawana langgeng sinunggi datan awrat. Ora mengkota dhisik Kakang Patih Udawa, Kakang Kresnengkara. Ayo ndadekake kaget pekenira si Kakang Patih Udawa wondene sira ingsun pijana ngarsaning mandira. Kakang Patih Udawa. Mbah nunduk niki diwaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing madyapada prapting delahan Gusti kula Sang Nata. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun sareng kula tampi timbalan paduka ing jawi sanget fatosing manah. Pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka kula caket sowan kula wonten kedaton Garing Ndrawati. Manah kula tebih saking raos kemarasan diwaji. Kepareng ing kepatihan nyadhong dawuh. Timbalan paduka Gusti kula njeng sinuwun Ndrawati, sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mbah nduk-nduk niki. Ya ya Kakang Patih Udawa. Maramane jeneng para ingkang tak piji minangka dadi badal wakil ingsun manata diagik. Pranata tata rakiting kaprajan negara Ndrawati aturna marang panjenengan ingsun. Sak mendhang aja nganti kengarempin Kakang Patih Udawa. Menawi paduka ndang ubah tata rakiting kaprajan negari Ndrawati. Tarnemtu sadotan badhe nguciwani sinuwun. Para kawula samya sayek saeka kaptya kariwing rusa bangsa tuwin negari Ndrawati. Mandhapipun dumateng Sang Hyang Para abdi prajuritan ing boten kendhat gaya tansah gegladen olah kridhaning awrang. Sawanci-wanci praja paduka katempuh parang muka tartemtu ing kadipatian. Sedaya para wadyabala boten badhe kuwawi. Anggepa koncanipun Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Aturipun kang abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandemna. Mbah nduk-nduk niki diwaji. Ya ya Kakang Udawa. Gawe bombong tias ingsun teka jangkep kang dadi aturmu. Ora lewat pakaran kang utama wae tindakna selawase urip Kakang Udawa. Menawa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Pareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Kakang Udawa ya tak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Prayoga nggon musuhan. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Kadangipun Kakang Dimas Garbaruci. Setyaki padha kanthi raja sapraptamu. Nggon musuhan ngadhep ana ngersanipun Kakang Ndrawati. Dimas Garbaruci. Gunawin pasang kalimat abdi tinebeta ing ludune dumawang tawang-tuwang. Tebina saking siku dendhaning Ubathara. Urwangki Koko Prabu. Sakalangkung paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna miji dhateng guswanipun kang rayi Garbarucipun Setyaki. Sowan kula boten manggelangan setunggal punapa kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Setyaki tak tampa ora pangestuning pun Kakang wae tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi. Prayogakna sowanmu Setyaki. Sampun boten kirang sekeca Prabu. Nun mangke Koko Prabu, Koko Prabu Balarama. Sakalangkung paduka rawuh wonten praja negari Ndrawati. Senajan ta randhat anggen kula ngacareni rawuh paduka, kepareng kula ngaturaken nasung pasegan panakrami. Dun pambagya raja mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Walah dalah. Ya jagat pangestu Kurwaya Bathara jagat Patendra Jaladewaku ya Kresna. Ora lewat pangandikane si Adi Ndrawati gawe bombong. Tiasipun Kakang Mandura teka sak mengko pun Kakang Prapta ning praja negara Ndrawati disubya-subya praptanipun Kakang. Koko Prabu inggih. Nanging ewa semanten kula nyuwun lumebering sih samudra pangaksami. Karanten jubling kawontenan wonten praja negari Ndrawati ambok bilih kirang damel sukarnaning manah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Gak ora. Lermo atimu Kresna. Mergananipun Kakang Prapta ning negara Ndrawati iki pun Kakang mung kangen marang kahanan praja negara Dwaraka. Walah, biyo biyo. Ning atase durung ana sak warsa kepungkur pun Kakang sowan ana ngersani Kyai Prabu Kresna. Lah kok iki saiki kahanane wis kaya mangkene, Dalan-dalan wis apikke, ora ana dalan sing gronjal, ora ana dalan sing remuk. Anane mung dalan sing tansah kepenaki yen to dienggo liwat. Ah, ngene iki Kresna, aku kepengin nyonto. Tak patrapke ning negaraku ya negara Mandura. Koko Prabu inggih. Iya. Piye carane munggo dalan kuwi ora gampang rusak? Lho paduka menika Nalendra kok ngurusi bab radosan. Lho. Kuwi wigati Kresna, kuwi penting. Kuwi penting. Mekaten. Iya. Mergo kawula kuwi saben dinane rak ya mesti liwat dalan kono kuwi. Inggih, inggih. Banjur saranane piye? Ben dalan ki ora iso rusak. Inggih menawi mboten kepengin risak kawontenanipun nggih sampun ngantos dipun damel liwat. Langkung-langkung titian-titian ingkang ageng-ageng menika sampun ngantos miyos wonten ing dalan menika. Lah iya, inggih. Nek rak prayogane kuwi ana sarana sing kudu ditempuh, ana lakune Kresna. Bab menika sakmangke sambung pangandikan. Catur netra kaliyan ingkang rayu wonten madyaning kedaton. Yo, yo. Koko Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pakabekti kula kunjuk sencaki iki. Yo siadi atur bekti ngersanipun Kakang pangestunipun Kakang bae tampanana kadangku Setyaki. Sampun saged anggen kula pundi. Sinuwun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Udawa iki kasinggihan. Kakang Udawa kula wonten dawuh. Yen sencaki sing ngaturke sembah ngersanipun Kakang ya ngersani ingsun Nata Mandura Prabu Baladewa ora dadi ngopo. Mesti wae tak tampa merga pancen kuwi mujudake sembah bektine Kadang Taruna marang Kadang Werda. Inggih mekaten. Ning sagendhakan iki aku krungu Kakang Udawa ngaturke sembah ngersane Baladewa. Wegah, aku wegah nampa. Lho. Liripun boten kesedu nampi lepat kula menapa dosa kula menapa sinuwun. Kakang Udawa ora duwe dosa, Kakang Udawa ora duwe luput. Nanging aku mung kepengin ngelingi sarta aku kepengin nyaur utang budiku marang Kakang Udawa dukunane urip ning Widara Kandang. Waduh. Omong utang 50 kok. Pun lunas riyen kok ngian sinuwun. Dudu kok perkara utang dhuwit, dudu kok perkara utang bondo donya lan sak panunggalane babar pisan ora. Nanging Baladewa kuwi duwe utang budi nalika urip ning Widara Kandang. Wiwit cilik aku digulawentah karo Kakang Udawa karo Bapa Sagopa. Kuwi sing seprene tekan besok kapan wae Baladewa ora bakal iso lali marang kahanan sing wis tok labuh-labuhi ana ngersane Baladewa. Mekaten lajeng gandheng jenengipun menapa kalian anggenipun boten nampi sembahipun ingkang abdipun Udawa sinuwun. Kakang Udawa ki sepisan duwe lelabuhan gedhe karo Baladewa. Kuwi sepisan. Ora pantes wong Baladewa wis dilabuhi kok mesawani nampa sembahe sing nglabuhi. Kuwi ora pantes lan kuwi saru dinulu yen to dipirsani para kawula akeh. Kuwi sepisan. Iki ping pindhone Kakang Udawa kuwi tinemu werda tinimbang Baladewa. Ya senajan to wong-wong ki ngertine Udawa kuwi atmajane Bapa Sagopa. Kuwi tata lahir pancen iya, nanging tata batin Kakang Udawa kuwi uga nuwun sewu atmajane Kanjeng Rama Prabu Basudewa sawarga. Ingkang patutan kelawan Bapa Sagopa ya Niken Sayuda. Inggih, inggih. Inggih. Kula menika ugi atmajaning Sinuwun Prabu utawi Rama Prabu Basudewa ngaten to sinuwun. Iya. Bentene kula niku anak sinden. Iya. Niken mbok kula niku. Mula aja gelo atimu yen to sembahmu ora tak tampa Kakang Udawa. Inggih, inggih ngisraken dawuh. Malah kepara tampan ana sembahe Baladewa. Aku ngaturke sungkem ngersani Kakang Udawa. Cilik minangka bukti sarta paseksen ya senajan to durung ana sak pucuk kuku ireng munggonmu nglabuhi kelawan Baladewa sembahku tampanana. Waduh. Kula ajrih menawi kuwalat sinuwun ora ana walang sangkere. Wong nom ngaturke sembah ngersani sing werda kuwi wis lumrah. Mekaten. Iya. Mula tampanana sembahe Baladewa Kakang Udawa. Oh inggih, inggih ngistaken dawuh. Wah. Kula tampi sinuwun kendela sami-sami. Ora nyangka babar pisan. Nang omah karo bojo diwaneni aku. Meng perkara telat ngresiki kandhang pitik. Weh lah. Meso kewane metu. Sowan Praja Negara Ndrawati kok malah nampa sembahe Nalendra. Weh lah ngleleng aku. Matur sembah nuwun sinuwun Prabu Baladewa. Kakang Udawa tiba sepadha-padha. Kresna kula wonten timbalan. Aja kadok ati kajron panampa, aja nganggep yen to pun kakang iki lancang. Uripun kakang matur ngersane Yayi Prabu Ndrawati. Inggih Koko Prabu kadiwaran. Sepisan sowanipun kakang iki mung kepengin tetinju marang karaharjaning kadangku Yayi Prabu Kresna. Gedene kawula sak praja negara Ndrawati bareng aku nyumurupi kahanane biya-biya. Kananing para kawula tansah ayom, tansah ayem, tata, titi, sartane tentrem, adoh saka rubita, adoh saka gejegan. Inggih. Ping pindhone. Pun kakang sowan iki ora saka karepanku pribadi, nanging ngelingi lelakon telung ari kapungkur. Yayi Prabu Kresna paring nawala ngersaning pun kakang ing Mandura, surasaning nawala Yayi Prabu Kresna kinen ngombyongi utawa nimbali marang sowanipun kakang, pun kakang kudu prapta ning Praja Negara Ndrawati. Lah, gandeng saiki pun kakang wis prapta ning negaramu Kresna. Aku tak nungsung pawarta, aku tak nyadhong dawuh. Aku tak nyadhong dawuh timbalane Yayi Prabu Ndrawati. Kira-kira apa ana wigati ingkang bakal mbok ngendikake? Pun kakang saguh nganglungake jangga nilengake karna. Kresna, aku tak maju nggonku sowan. Paringa dawuh sing cetha Kresna. Tansah marang pamore sukma. Sinuksmaya winahya ing sepi. Sini menteleng ing abu pambukaning warana. Tarlen saking liyap layaping luyup Indha pecating sumpena sumusuping rasa jati. Nun wonten mangandika dawuh Paduka Kanjeng Kaka Prabu Balarama. Saestu ingkang Rayi Ndrawati nyuwun lumabaring sesamudra pangaksami mbok bilih kula kaanggep lancang. Anggen kula ngombyongi rawuh Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Estining manah kula menika namung kepengin badhe ngaturaken bab legetaning manah kula. Sinaosa kula menika minangka pamengku Praja Negari Ndrawati kula jejering Nalendra. Nanging kula ngrumaosi perkawis ingkang badhe kula aturaken menika ngembet dumateng perkawis kekadangan, ngembet dhateng perkawis kula warga trah turah sing Mandura Kaka Prabu. Ya, Kresna. Sadhara paring dawuh apa? Pun kakang bakal midhangetake. Mugi dados ning ngawuningan. Waleh-waleh menapa Kaka Prabu wontenipun ingkang rayi ing Ndrawati ngaturi rawuh paduka wonten negaring Dwaraka menika. Karana kula nampi sesenggeman tanggel jawab ingkang ngawrat menawi kula lampahi piyambak. Pramila ingkang sampun kados kula aturaken kala wau. Menika ngembet kawontenan kula wargi turasing Mandura. Inggih menika anggen kula nampi nawala saking pertapaning Saptaharga inggih saking Wukir Tawu. Nawala ingkang den tapak astani dening Kanjeng Eyang Wiyasa ing Saptawarga surasaning nawala. Para Pandhawa badhe nglamar dhateng kadang kula inggih kadang paduka. Inggih punika pun Yayi Bratajaya inggih menika pun Wara Sembadra. Pinangka jodho dhawuhipun kadang kula panengah Pandhawa inggih menika pun Permadi Kaka Prabu. Ngono Kresna. Iya. Ora engko siki Banjur dasare apa lah kok para Pandhawa nglamarake kadangku Yayi Bratajaya bakal dhaup kelawan Permadi dasare apa? Miturut surasaning Nawala lan ugi kawontenan ingkang sampun kalampah. Kula ugi ngemuti lakon rikala semanten punaginipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa sawarga ingkang kagungan punagi paribasanipun anggenipun para Pandhawa badhe nglamar dhateng pun kadang kula inggih kadang paduka pun Bratajaya menika nindakaken menapa ingkang dados ujaripun Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Menawi bab dasaripun para Pandhawa badhe nglamaraken menika sepisan lare kalih menika sampun sami gambuh rasanipun. Teges Bratajaya kaliyan pun Permadi menika sampun sami gambuh ing manah sampun sami tresnanti tresnanan. Lajeng ingkang angka kalih ingkang sampun kula aturaken inggih menika nindakaken nglampahi menapa ingkang dados ujaripun Kanjeng Rama Prabu Basudewa pinangka panyaur utang budi nalika Permadi saged mbengkas reretu ingkang mapan wonten ing Mandura duk nalika Kadipaten Sengkapura. Lajeng ingkang angka 3 saksampunipun Permadi saged mbengkas reretu wonten Praja Negari Mandura, Permadi kaliyan pun Bratajaya menika kinocapaken pun pacangaken dening Rama Prabu Basudewa. Benjang menawi yusmanipun sampun sami jangkep menika kinocapaken bakal dados jodho dhaupipun kula ingkang ngarayipun Narayana kaliyan paduka Kanjeng Kaka Prabu inggih Kakang Mas Kakrasana ingkang rumiyin sampun nyekseni Kaka Prabu. Walah dalah. Ya jagat pangestu kaya Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Walah dalah. Kresna kula wonten timbalan. Lah kok gawe kaget pangandikamu? Ning atase pun Kakang Prapta ning negara Ndrawati iki uga bakal ngaturake nawala panglamar. Weh lah jagat pangestu karo. Weh lah, weh lah. Napa pun serep ragate sinuwun. Nuwun sewu. Badhe paring nawala panglamar ugi. Iya. Menapa ugi saking para Pandhawa? Ora Kresna, ora. Pun Kakang iki ora minangka dadi badal wakiling para Pandhawa, babar pisan ora. Nanging pun Kakang matur. Sowanipun Kakang iki ora saka negara Mandura, nanging sowanipun Kakang iki bibar sowan saka negara ing Mandaraka ing laladan Madras, yen ngersane Rama Prabu Salya ing Mandaraka. Mekaten, iya. Dawuh Kanjeng Rama Prabu Salya pun Kakang iki nen sowan ning Praja Negara Ndrawati minangka duta panglamar saka negara ing Madras nglamarake kadang kuipe ya kuwi Yayi Burisrawa bakal winengku garwa sarta putri ingkang bakal binayang ora liya kejaba ya mung kadangku ya kadangku Yayi Bratajaya ya Yayi Lara Ireng ya Sembadra kuwi Kresna. Mekaten ya. Udawa wonten dawuh. Kira-kira Sembadra rabi karo Burisrawa kepiye? Sae mawon. Menawi kula sarujuk ning sampun ngantos mengke menawi mapan teng negara Ndrawati, Burisrawa menika sampun ngantos ngguyu sak karepe dhewe. Sebabe apa? Lah mengke nek kula malah dipecat pripun? Burisrawa niku nek kocap ngguyu wo. Aja kok kawula ratu wae iso kejongkeng kawibawane. Menika mboten kateges kula nggadahi panyakra bawa awon kaliyan pun Burisrawa mboten, nanging menika namung kagem jagi-jagi. Ngono Kakang Dawa. Iya. Burisrawa nek guyu menika wajar wis. Kaya keren cangkeme. Udawa menenga. Iya iya ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Kula menika namung ngudarasa kok sinipun. Engko wae le uda engko wae. Ngudarasa, ngudarasa engko wae. Iya ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Mekaten Koko Prabu. Iya. Lajeng perkawis menika kedah kados pundi anggen kula nglampahi? Kula kedah nglabuhi dhateng sinten? Kula kedah nglabuhi dhateng dawuhing tiyang sepuh. Inggih menika pun Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingkang sampun macangaken Bratajaya kaliyan pun Permadi. Kula kedah ngaboti ingkang pundi? Kresna, kula wonten dawuh. Aku tak matur saiki. Hi. Saiki aku tak matur. Gandeng Siadi dalu iga pamrayu ganipun Kakang aku tak matur. Aku ki minangka putra pambayun. Tegese tuwa dhewe saka kadangku telu sepisan Kakrasana ping pindho Narayana ping telu Bratajaya. Sing tuwa dhewe ki aku. Gandeng nuwun sewu Kanjeng Rama Prabu Basudewa kuwi wis ora ana. Gelem ora gelem Baladewa sing minangka dadi sulihe wong tuwa. Mula aja ngasi sakmengko Sembadra dhaup karo Permadi. Merga pun Kakang duwe wenang. Aku duwe wenang. Gula wentah kadangku si Sembadra, aku duwe wenang gula wentah kadangku Bratajaya. Aku duwe wewenang, aku arep njodhokke marang sapa wae. Mekaten Koko Prabu. Ya, dasarku sepisan aku iki tinemu tuwa. Aku iki tinemu tuwa. Mula tak jaluk panglamar saka ing Bukir Tawu wurungna wae Yayi. Sabanjuripun Kakang ngaturake panglamar saka kadangku Kayupe Mandaraka iki, ora kejaba pun Kakang iki uga namung netepi marang apa kang dadi dawuhe pepunden. Netepi apa kang dadi dawuhe tiyang sepuh. Netepi apa kang dadi dawuhing para pujangga. Mekaten Koko Prabu. Ya. Lajeng ingkang kedah kula tanjihaken. Piye? Kenging menapa sakmangke paduka nulya sarujuk menawi Bratajaya pun dhawuhaken kaliyan pun Burisrawa. Merga Burisrawa kuwi derajat kalunggane luwih pantes tinimbang Permadi. Ngono? Oh inggih. Permadi kuwi gaweane nyimping. Kula tak kira luwih pantes yen to Burisrawa ingkang dhaup kelawan kadangku si Bratajaya. Merga sak ora-orane dheweke kuwi putra Nalendra. Dheweke kuwi uga nyepeng derajat pangkat kalungguhan ing kedaton negara Madras. Oh, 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 mekaten. Iya. Derajate penyaron. Oh alah. Bau lawean, bau lawean. Udawa menenga. Ngisaken dawuh, ngisaken dawuh. Dados dasaripun menika. Iya. Lah lajeng kula nyuwun pirsa. Piye? Arep takon apa? Menapa panjenengan menika mboten badhe nglampahi utawi nindakaken dawuhipun tiyang sepuh? Tiyang sepuh sing ndi? Iya mriku pun Rama Prabu Basudewa menika lho. Menika anggenipun badhe mancangaken Permadi kaliyan Bratajaya menika nuhoni pangandikanipun tiyang sepuh. Lho ora sik. Ya pancen bener kuwi dawuhe Rama Prabu Basudewa. Ning ingkang tak lakoni pun Kakang nglamarke Bratajaya kanggo Burisrawa iki, iki uga dawuhe wong tuwa. Sinten? Maratuwaku. Oh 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 oh. Dados panjenengan menika mboten kersa nglabuhi para Pandhawa awit ajrih kaliyan mara sepuh ngaten. Lho, lah mangendika ampun gagap-gagap. Ya mesine ngono. Ning aja tok westani ya to Baladewa kuwi wedi karo maratuwa. Babar pisan ora? Babar pisan ora. Aku ora wedi. Mbok menawa mengko nampa dukane Kanjeng Rama Prabu Salya ing Mandaraka. Menawi mboten ajrih nampi duka saking nata ing Mandaraka inggih ingkang Rama mara sepuh. Baik, monggo sareng-sareng nyengkuyung Bratajaya anggenipun badhe pun pacangaken pun dhawuhaken kaliyan pun Permadi. Kresna, kula wonten dawuh. Iki dawuhe wong tuwa. Lah inggih menika dawuhipun Rama Prabu Basudewa sawarga, dawuhe Rama Prabu Salya. Alah. Ampune wedi karo maratuwa ngendika mawon. Sencake ora melu-melu tak tabuki kowe. Iya. Kresna saiki ngene ya, Saiki ngene. Kados pundi? Aku weruh pambegane Permadi iki aku weruh. Dasare rupane bagus, dasare rupane bagus, dasare pengawak tirta Gwaya Teja. Lah inggih leres. Ya bener. Permadi kuwi bagus nanging apa pantes yen to didhawuhake karo Sembadra. Merga sok racak-racake wong bagus kuwi simpenane pirang-pirang. Lho mangke riyen simpenan menapa? Simpan pinjam apa pripun? Kok simpenane pirang-pirang. Udawa kowe iki apa ora tanggap karo sing apa sing tak aturake? Lah menapa panjenengan menika ngendika tegesipun menapa? Wong bagus ki ngerti dhewe, wong bagus ki akeh wedokane ora mung siji. Oh, ngaten. Ah, kaya kula ngaten. Udawa ki nek ketekan dulure Mandura kok senengane ngentahi kaya ngono. Ora pantes yen to Permadi kadhawuhake kelawan Bratajaya. Merga dheweke sepisan wong bagus, wong bagus. Ya senajan to pun Kakang ora ngerti buktine lho. Senajan to pun Kakang durung weruh dhewe yen to Permadi ki wedokane pirang-pirang. Ning aku wis iso mesthekke, aku wis iso ngramal. Waduh, waduh. Undak-undakane ngramal, sesuk gek maca kodam. Tarot. Apa meneh kuwi engko? Mula tinimbangane mengko Sembadra mung keloro-loro luwih becik didhawuhake kelawan Burisrawa. Ya senajan to Burisrawa ki ora patiya bagus. Heeh, kaya bau lawean. Ning Burisrawa kuwi tresnane lahir batin yen to karo Sembadra. Burisrawa kuwi tresnane lahir batin yen to karo Bratajaya. Mangke riyin Koko Prabu, mangke riyin, mangke riyin. Pun rembag riyin. Wis ora sadadekne sing dirembug. Iki wis sarujuk, iki wis sarujuk, aku minangka kadang tuwa, aku sule wong tuwa, aku ingkang duwe wenang jodhake Sembadra kalawan Burisrawa. Koko Prabu mengke riyin, mengke riyin sencaki wonten dawuh. Wedange Koko Prabu kuwi wenehno. Wah nggih. Sajake le muring-muring niku mergo urung entuk kopi. Mengke riyin menika kedadipun rembag. Jalaranipun menapa? Tiyang nglampahi katresnan menika mboten saged dipun peksa lho Koko Prabu. Tiyang nglampahi katresnan menika mboten saged dipun lampahi kanthi srana kepeksa atine, kepeksa rasane menika mboten pun keparengaken. Awit tresna menika dumadine saking gambuhing rasa menika lho. Rasanipun tiyang kakung kaliyan putri menika kedah gambuh, kedah nyawiji. Mboten saged dipun pisahaken. Lah nek sing putri paribasan ora kenal karo sing kakung, ya senajan to sing kakung wis tepung karo sing putri, nanging sing putri ora gelem ngladeni utawa ora gelem nampa katresnane sing kakung, menika muspra tanpa guna, paribasan tembangipun keplok tangan sisih. Menika kedahipun rembug. Kresna wonten jawuh. Bab perkara tresna dipeksa kuwi tak kira isih dirembug, kuwi kabeh iso direka. Ana tetembungan witing tresna jalaran ing Arcapada. Wah. Seru salah. Witing tresna jalaran saka kulina kok. Ana tetembungan witing tresna jalaran saka kulina. Ya senajan to Sembadra kuwi lungkuna karo Burisrawa, nanging mengko nek wis kelakon rabi, ngono. Wis kelakon rabi suwe ning suwe Sembadra karo Burisrawa kuwi kulina. Nek wis kulina, nalya tuwuh katresnan. Mboten saged, mboten saged. Nuwun sewu, mboten saged. Tresna menika kedah saderengipun pun pacangaken, saderengipun mengku garwa. Ingkang nami tresna, rasa tresna menika kedah katandukaken langkung rumiyin. Kuwi rak cara kowe, nek cara aku ora. Cara paduka kados pundi? Cara panjenengan kados pundi kula tak nyuwun pirsa. Ayo. Ngendika, nek disuwuni go ki ngendika. Kaya kula niku lho, arep maratuwa kula niku sak cangkem-cangkeme elek. Ning padha-padhane patih. Udawa patih, bapak maratuwa Sengkuni ya patih. Dasar kula seneng kok, kula ora nyawang wong tuane kok. Arep wong tuane iki iblis sak upamane nek bocahe gelem karo aku. Purun kalih kula tur nglendi nggih to. Kula trajang. Ning watone padha geleme, ngoten. Dadi mungkin mboten enten sing diluputke menawi salah sijine enten sing khianat ngoten. Wong padha geleme kok. Padha geleme kok anggepe. Udawa dasarku ngene, dasar panjenengan kados pundi? Iki dawuhe wong tuwa. Lah wis padha wae menawi panjenengan namung ngendika dawuhe wong tuwa. Lah saniki nyuwun sewu. Permadi kaliyan pun Bratajaya badhe pun pacangaken badhe pun dhawuhaken menika ugi dhawuhipun tiyang sepuh. Napa panjenengan niku kasembatan arep nguwalonke ingkang rama ingkang sejati nggih menika pun Sinuwun Prabu Basudewa arep dikuwalonke karo panjaluke Prabu Salya. Napa kelakon? Nek cara kula wis men, umpama sing dhawuh karo kula niku Sengkuni, utawi Bapak Sengkuni, nek ora sarujuk karo manah kula umpama kula bojone dijaluk mboten napa-napa ikhlas. Ha Udawa iki bagus e. Liyane. Kepepete kowe golek wedokan liya iki gampang nek udawane nek ora entuk bojo kula Antiwati nggih tak baleni nak ngaten. Mentok. Udawa wong wisuh lumuh ngentasi perkara. Koko Prabu, piye? Bakunipun kawontenan menika mboten saged dipun peksakaken. Wah. Tak jaluk rembuken Kresna, tak jaluk rembuken. Perkara iki kudu kasembadan, kudu kasembadan. Nuwun sewu kula tak nanting rumiyin kaliyan pun kadang kula pun Wara Sembadra. Menawi piyambakipun purun minengku garwa kaliyan pun Burisrawa inggih monggo pun tindakaken. Nanging menawi mboten purun sampun ngantos meksa lho Koko Prabu. Sikra-sikra yen mremana kanca sikra ngrakit nawang sesangga. Nalendra mbek marwa sing sang katrigu mulung. Katrigu mulung mangromak ing wadya. Korda kura rek kiri kiri. Ronanggana magawya gelari rawang-wang. Ong ong. Tidha madaning pasiwakan negari Ndrawati nalika semanten nata ing mandura Sang Prabu Baladewa konjem datanmu badatanmu sik sareng midhangan pandikanipun nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna teman dadosaken kanyut kang minangka warju kanyut jare wong aganten warju jareng kecoh nginanga durung abang ngida durung manjing dasaring pertala kasaru geger njaba pihak ngarsa takeping pasiban punama kang dadi darunane lambu ora ana macana budi gajah kemedha jaka wantelan kejawi amung praptanipun Sang Ki Lurah Bagong candrane winulat saking katebian bagai sang surya menyinari dunia. Kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa, hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia. Maro bawane ngolari arum arum sinong wati sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut hambre ganggeng awita dedenjeng-denjengan oh ya jagat pangestu Raya Bathara jagat Koko Prabu. Piye Kresna? Dereng ngantos paripun anggen kula pirembagan kelawan padha Kanjeng Koko Prabu. Dumadakan kedaton negara Ndrawati nampi pisoanipun Panakawan Bagong. Weh laidan. Walah setan ora tatanan. Panakawan kok sore metu iki arepe piye? Lumrahe metune mung jam 2. Lah kok saiki wis metu ki? Walah edan edan. Kresna wonten dawuh. Eleka dikaya ngapa dobleh iki Panakawaning para Pandhawa. Dobleh iki sithik akeh uga tau tate ngudang marang Yayi Prabu Ndrawati. Mekaten Koko Prabu. Yo, mula dangunen ngestakaken dawuh. Panakawan Bagong. Nun. Sak sowanmu padha slamet to Bagong. Nun amit pasang Kalimantabe. Wareg sinuwun. Gilani ora. Ha pripun ana wong wareg kok ora entuk legek lho, ha. Nun wonten mangandikanipun sinuwun Prabu Kresna. Kula sowan wonten negari Ndrawati, sowan kula mboten enten alangan setunggal punapa sinuwun. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk antusanipun Ndara Kresna. Iya Bagong, tak tampa ora pangestuku wae tampanana. Nggih. Lah kak kowe sowan kok sajak nggawa pangombyong dhewe. Nggih. Nika wau para wira pradangga ing bangsal pengrawit kula briefing. Pokoke nek aku munggah kedaton iringane kasih hidu. Apa? Kasih hidu. Kasih hidu kepada Bella. Sak-sake ora ana wong. Cah iki neng Boyolali ngetutke aku kok. Wah, jan. Gaplek Mas Tiwul, cablek Mas Rangkul. Jan nyenengake tenan. Sapa? Niku mau lho. Bela. Ora sak karepe dhewe lho, Pak. Mboten. Prayogakno sowanmu Panakawan. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun. Bagong padha slamet sak sowanmu. Nggih. Sinuwun Prabu Baladewa wilujeng sowan kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk sinuwun. Iya, iya Bagong. Tak tampa panjenengan Nata Mandura Prabu Baladewa tampanana. Nggih. Sampun sanget anggen kula pundi. Kalih sinten tindak mriki? Derek karo Praguta. Oh alah, si bau laweane kok. Iya. Nggih. Kan anu kon rada nyudole guyu. Ndak nata ndak apa Nayaka Mandura kelong meneh iki sing Nayaka Putri wis kelong pira iki. Mumetke ndas tenan. Nggih sinuwun prayogana sowanmu Bagong. Nggih, ora omongan dhewe. Nggih, nggih. Nek didangu Yayi Kresna ya omong, nek ora didangu ya ora usah omong. Mingkem cangkeme. Nggih, nggih, nggih. Cah kreatif ora entuk omong. Kula ora iso nabuh karo fokus niku ora iso. Kula fokus mingkeme angel kok. Wah, edan aku kula wingi dalu mangkat wayangan niku motoran. Ndelalah udan Wonosari niku. Cangkem kula iki nglengkap ngudungi sirah. Aduh, batinku keriting iki rambutku. Ah, jan cilaka nek udan budal wayangan dheweke. Motoran sih sae. Bagong padha slamet sak sowanmu Panakawan. Maestunipun Ndara Sencaki kene iki. Yo. Ah, ben cara yoja tak nggo Ndara Sencaki. Bekti kula konjuk Ndara sowan kula mboten enten alangan setunggal napa. Tak tampa pangestu wae tampanana. Sampun sanget ing pundi? Ngono niki. Bagong padha slamet sowanmu Panakawan. Ndara Patih Udawa. Iya. Slamet sowan kula Ndara, mboten enten alangan. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, Panakawan Bagong. Pangestuku tampanana. Nggih. Pripun kabare? Ya apik-apik wae. Lah kowe wis mari. Mari le napa? Sewengi nabuh jaipong ora ketok rupa wong. Aku lah meng apa ngumumi wedok-wedok ngarep niku kok. Dasare kula sing ngendemi sing bedhug. Aja dibaleni. Mboten, mboten. Mesake dalange. Nggih, nggih, ngestaken ndang. Wah. Mboten kula pindho-pindho kok. Kula ngrumangsani jebule kula dipotoki lho kok elik biyang aja Pakku. Ah terus ora arep kula pindho-pindho Ndara Patih. Iya, iya. Aja tok baleni meneh. Nggih, mboten. Kejaba mbeborosi. Nggih, nggih. Panakawan Bagong kowe tak dangu aja omongan dhewe. Nggih, nggih. Kula ngrumangsani kok. Wingine dalu nika nggen jaipong ki ambune kaya apotek. Ora tak takon wigatimu apa sowan ning Prajanegara Ndrawati. Nggih, gandeng kula pun didangu kula tak paring pangandikan. Waduh. Ming sak dapure Bagong kok paring pangandikan. Kula tak matur ngersanipun Sinuwun Ndrawati. Sepisan sowan kula menika mboten ijen. Ora dhewe, mboten. Diderekke kalih Ndara Antasena, diderekke kalih Ndara Gatotkaca, diderekke kalih Ndara Antareja. Ndara Abimanyu. Abimanyu urung enek ding lakon iki, Dik. Ora cah ndlogo. Nggih. Abimanyu ki sapa? Kirangan kula ya urung kenal kok. Ketoke niku Menteri Pertahanan 2030. Sok ana menteri saka Wiramartan kene. Jenenge kuwi calon, calon. Iya, Pak. Nggih. Derek kali lalu komplit pokoke nderek kula. Pamrihe kula ngejak para putra-putra njadi pati, murite Pak Roni kula jak kabeh niku merga Mengke nek njagani nek nang nganti atur kula niki dadi geseh, dadi pasukan negara Ndrawati, kula wis ora wedi kangelan, kula wis nggawa pengirit bodyguard-bodyguard pam-pampres sedaya pun pun kula cawiske pun ngawal kalih Bagong. Merga ngrumangsani kula minangka duta saking Wukir Tawu, kula minangka duta saking Sapta Arga utawi saking Gunung Pitu, minangka lidah sinambunging Begawan Wiyasa. Sowan kula menika wigatosipun rembag kula namung badhe inggih punika nanjehaken tuwin genahke ben supaya nang ngarep padhang nang mburi ya ora peteng. Babagan nawala panglamar saking Wukir Tawu saking Sang Penemban Wiyasa ingkang badhe nglamaraken Gusti Ayu Wara Sembadra Ndara Bratajaya ingkang samangke badhe pun dhawuhaken kaliyan pun Ndara Parmadi. Mangkono Bagong. Nggih. Wondene mang kula sampun pasrahi tanggung jawab menika menawi kula ngantos gagar wigar tenantuk karya isin. Isin jroning ati kula. Ning atase Bagong derajat kula niki calon lurah. Kok ora kasembatan boyong Ndara Sembadra arep dhawuh karo Ndara Permadi wirang bebarap. Pramila mbangane kula ora entuk gawe tinimbang peparibasan tembang tembung menika bali wirang luwung Bagong ning negara Ndrawati dadi bathang nglabuhi dawuhing para Pandhawa. Cekap semanten atur kula gandeng weteng kula ngelih. Gek mang wangsuli atur kula mangendika dipasrahke sakniki utawa sesuk. Kosok balene nek enten pepanggil utawi rerubane mangendika mengke tak matur ngersaning para pepundhen ing ngendi mau Gunung Pitu Saptawarga. Mekaten cekap semanten atur kula warida walinaya. Salam ngaten. Ya ya Bagong tak tampa. Alhamdulillah ditampa lamarane niki. Tak tampa nawalane. Wah nggih. Bagong wonten dawuh. Aku bingung. Lho, sebabe merga Prabu rawuh ning Praja Negara Ndrawati iki uga bakal nglamar marang kadangku si Bratajaya. Weh lah, adine dhewe arep dipangan. Setan tenan ora. Ngapa? Adik kandung, Mas. Sampeyan ora wedi e nek nganti kecekel klebokke penjara. Tahanan kasus pemerkosaan kuwi dadi bulan-bulanan ning sel. Sampeyan ora wedi e? Arep tak lamarke kanggo Burisrawa. Blok goblok. Oke oke oke. Weh lah, oh ngaten. Iya. Oh nggih. Ajeng dilamarke kagem Burisrawa. Ndara Burisrawa. Iya Bagong. Wah, jan. Oh nggih nggih. Nggih. Nek ngaten iki jenengan dereng saged paring wangsulan niki jlentrehe cethane pripun dereng saged paring pangandikan? Durung. Merga durung ana rembug ingkang wis gumathok ingkang tak rembug lan Koko Prabu ing Mandura. Ngaten mawon, ngaten mawon. Niki rak anu to dawuhe Sinuwun Prabu Basudewa. Wong kula mbiyen ya nyekseni. Iya, jaman lakon Kangsa adu jago. Riyen nak pun pas Ndara Permadi saged ngundurke mungsuh, wong-wong sing kapura niku rak terus dipacangke kalih Sinuwun Prabu Basudewa, nggih to? Iya. Besok pama-pama dipama umpama anakku loro iki wis umure wis mencukupi, wis ora di bawah umur, bocah loro iki Sembadra karo Permadi iki rabekno. Kula nyekseni riyen. Iya, Bagong. Nggih. Lah teges rek niki ling ngapa nglakoni Ndara Permadi kalih Ndara Bratajaya ajeng dirabekke niki rak nuhoni menapa ingkang dados ngendikanipun tiyang sepuh. Lah kok niki lho, Narwan. Narwan sapa? Lho, Sinuwun Prabu Baladewa. Wah, kula iki ndek kanca riyen. Ndek kanca jenenge Narwan niku rupane bedane persis Baladewa. Monggo wonge ya temperamen. Mongko lanang kudune nek temperamen ki wedok kabeh. Sebabe kok wedok kabeh. Amen kabeh ya wedok to. Ah kok isa niki kok malah nglabuhi wong liya niki lho. Aku ya wis matur wis tak igoke kok Prabu Baladewa kuwi. Teges yen ta ora kersa nglabuhi sarta ora kersa nindakake dawuhe Rama Prabu Basudewa, teges kok Prabu Baladewa kuwi wedi karo mara sepuhe. Ha iya ngono. Anak kula ta ditundung minggat karo marata tak terima-terimake. Dasare sing melu kula niku bojo kula. Saora-orane kula wis bathi akeh kandang pitik nek kula. Nek kula umpama kula dadi Sinuwun Prabu Baladewa, terus kula ora minangkani sing dadi ngendikane Sinuwun Prabu Salya minangka maratuwa kula. Kula milih ngeboti Sinuwun Prabu Basudewa. Luwih ngeboti bapak kula dhewe. Mergo bapak kula dhewe niku wis macangke Ndara Permadi kalih Ndara Bratajaya. Lho ngono wataking satriya, wataking Nalendra kuwi kudu adil. Sepisan kula lek ora srek kaya ngoten niku. Ning nuwun sewu lho niki mboten ateges kula mbelani pihak A lan pihak B babar pisan mboten. Kejaba kula niku ngeman kekadangan, kejaba kula niku ngeman marwahe Prabu Baladewa. Ning atase anak kok ora iso mikul mbur mendem jero dawuhe wong tuwa kok ora disendikane, ora dilakoni, tinimbangane mengke kuwalat. Kula niki janjane tesih mbelani Sinuwun Prabu Baladewa. Kula tak matur. Kowe arep matur apa? Kula ajeng matur ning sampean aja lara ati. Burisrawa niku nuwun sewu. Ya bener nek miturut derajat entuk pangkat ya entuk, bondo ya entuk. Ning tekane niku lho. Pisan tekane pindha rupane no. Ya ora kok jeneng kula ngelek-elek lho, ora kok jeneng kula nggawa fisik lho. Karo kula iki bagus kula. Nek lampune dipateni dadi ora ketok, dadi ketok bagus. Burisrawa niku nuwun sewu lho. Napa pantes nek dhaup kalih putri Ndara Bratajaya rabi karo Burisrawa? Wah, mesake maneman putri Sulistya ing warni, putri isih ayu isih prawan kok trukke wong brangasan. Monggo sampean urung ngerti ta nek sing nyekel kartune Burisrawa niku kula. Kelingan mboten sampean? Sampean kudune ngerti, kula kelingan kabeh, eleke Ndara Burisrawa niku kula cekel kabeh. Jaman kecekel teng Samas. Terus teng Giwangan. Alasane golek tiket bis. Monggo omahe iki ming serandaan kok dadak ngebis. Kula nyekel kabeh eleke Burisrawa niku kula reti kabeh. Mula apa ya sampean ki lila nek nganti ingkang rayipun Ndara Bratajaya mriku badhe pun dhaupaken kaliyan wong brangasan kaya ngoten niku. Mang penggalih sinuwun. Jalan sekertane bane iblis lanat. Bagong. Pun, wah jan arwah nesu tenan iki. Nesu renek sing ngedrami kok ya meso gleleng ae ya. Tok tok. Menungso ora tatanan langsung jajalan sekertane bane iblis lanat. Ngono kan. Wonten dawuh. Sajak sampean mboten trima sinuwun. Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Nggon musuhan ing Praja Negara Ndrawati iki ngrumangsani derajatmu apa ora? Nggon musuhan prapta ning kedaton Negara Ndrawati ngrumangsani derajatmu ki Panakawan. Kowe ngrumangsani nek kowe iki ming wong kere, ngrumangsani apa ora? Ayo ngrumangsani wong kula niki ming jongos kok. Arep nganggo titel sarjana ya ora wangun. Masa wau kula wis cetha kula ming Panakawan e. Arep ngarani awak kula menteri. Ayo ora masuk. Nek kowe ngrumangsani kowe kudune ngerti. Nek kowe ngrumangsani kowe kudune ngerti kepiye carane kowe iki aja ngasi nyentulani rembuking kulawarga Ndrawati. Sik, sik. Mengke riyen niku kula ganjel teng mriki. Sampeyan ngendika rembuking kulawarga Ndrawati, keluarga sing pundi sing sampeyan maksud niku? Tak omongi. Nggih. Aku ki minangka suling wong tuwa. Sapurnane Rama Prabu Basudewa, sasurute Rama Prabu Basudewa sawarga nggone ngasta kedaton negara Mandura sing lumintir keprabon iki aku. Nggih. Aku duwe kadang telu ingkang kudu tak gula mentah. Siji Yayi Kresna, ping telune Bratajaya. Gandeng Yayi Kresna wis madeg kamukten dhewe. Mula gelem ora gelem Bratajaya aku ingkang kudu ngopeni. Oh, ngaten. Ya. Terus kersane sampean pripun? Sampean arep nganu ta ngeklaim aku ki minangka sule wong tuwa teges dhewe menang karo Ndara Sembadra. Nggih napa mboten? Pancen iya. Terus kersane pripun? Nek kowe gelem tak mringgake becik. Nek kowe gelem tak mringgake becik kowe bali ya. Bali ya ora usah dadak nglamar karo Sembadra. Ya senajan to kowe iki ngaturake panglamare para Pandhawa, ning tak jaluk kowe bali ya. Weh, ora iso nglakoni tanggung jawabe urung kok wis kon bali ya. Kula wegah, kula mbiyen tau nampa SPJ bar bayaran terus kula mulih. Tau mbiyen. Ning kula mah baleni kok wirang kok. Harga diri tek. Ubasane tek barang. Bagong, enten dawuh. Kowe isih gelem tak anggep minangka bature Pandhawa apa ora? Kowe isih gelem tak anggep minangka bature Pandhawa apa ora? Iki perkara kula warga Ndrawati. Sik. Sing kudu kula rembug karo sampeyan niki, niki. Sampeyan ki apa ora ngeboti dawuhe wong tuwa to? Niku bapak kandunge sampeyan lho, Prabu Basudewa iki ingkang rama kandung lho. Rama sing sejati lho. Lah nek Prabu saya niku rak ming rama mara sepuh. Ha kok sampeyan ngeboti maratuwa mbangane bapakmu dhewe. Nek cara kula dosa. Cara kula dosa sinuwun. Ning ya ora apa-apa wis, ora apa-apa. Sajak Baladewa arep nyentulani rembug. Ya, tak ajangi jembar. Sampeyan mang metu njaba dhisik. Mangadepi anak-anak Pandhawa. Wah, lah edan bayi wingi sore kok melu-melu wong tuwa. Ngelingi dawuhe wong tuwa. Mengke yen nek kula tak takon karo sampean, nek sampean sarujuk nek Ndara Bratajaya dhaup kali Ndara Permadi napa dhaup karo Ndara Burisrawa? Ngene ya Bagong, pripun? Gandeng aku ki yoga minangka suling wong tuane Sembadra. Nggih. Yen aku nanteng karepe bocah. Ampun, ampun, pun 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 mboten satruske ngendikane. Kula ngerti nek sampean pihak netral. Iya. Ning kae tak sawang lah kok kae uga Burisrawa prapta mrene. Mongko nggawa wadyabala segelar sepapan. Weh lah pripun niki? Ndara Sencaki ngewangi kula angsal mboten? Yen aku mung gumantung kelawan pribadine Setyaki, yen to Setyaki gelem saguh ya kono. Oh nggih. Ketoke cocok nih mungsuh Ndara Burisrawa. Ndara Sencaki. Piye Bagong? Sampeyan kersa napa mboten entuk karo Burisrawa? Kontrari pecah ndase. Nggih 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 nggih. Oh ya. Ngestaken dawuh. Nek ngaten iki kula tak nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Koko Prabu kae ya senajan to piye meneh. Senajan to kae kadang werda nanging tekan negara Ndrawati iki pinangka dayoh. Bagong, pripun? Mula kowe aja kaget yen to sajak aku ora ndombani, aku ora mbilani lan Koko Prabu Baladewa. Merga tak kira iki dudu ajanging panglamar lumrah, nanging iki wis dadi ajanging sayembara. Pinilih sapa ingkang mengko tak kira bisa ngudanane apa kang dadi kekudangane Siwara Sembadra. Nggih, ngestaken dawuh. Pun nek ngaten kula tak fokus nyuwun pamit riyen, kalih tak fokus ajar mingkem. Ben kula nyaran niku cangkem kula ben ora kewer-kewer. Rekoso sok nek entuk job mayang awan ngono. Suluk masa cangkemku kolu. Pun tak nyon pamit sekecake. Perkara niki kula uruse. Mbok menawa mengko Ndara Sencaki kersa bantu kula nggih. Matur nuwun kok. Iya iya Bagong sing ati-ati nggih. Pamit. Goten. Yo. Setyaki Wonten dawuh. Tak paringi palilah Siadi sak biyantuwa marang Panakawan Bagong. Ngestaken dawuh. Nanging tak suwun ya Di, aja ngasi ana tetesing ludira pecating nyawa nggonmu ngundurke marang Burisrawa sak wadya balane. Merga jeneng ingsun iki pambeganing Nalendra, gelem ora gelem, iso ora iso kudu netepi sabda Brahmana Raja. Teges ora kena wala-wali sarta aku kudu adil. Mekaten Kang Prabu. Iya. Menawi sampun cetha yang terwaca dawuh paduka Kang Prabu. Marang kula ngestaken dawuh. Malah samangke daya-daya kula nyuwun pamit tata gelaring baris para wadyabala ing pangangkah namung kinarya jejagi kawontenan praja negari Indrawati. Iya iya, tak paringi palilah kalodhangan marata diagi tindakno. Kakang Udawa, wonten dawuh suku. Sajak kaya wis purna jejibaning pasewakan marata diagi bubarna kang padha seba jeneng Sunedya kundur ngedaton. Nuwun ngestaken dawuh. Paring nyuwun pamit wedal pasilan sinuwun. Ya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Kakang Patih Udawa. Purna gati ning mananggilan. Arsa sang nata kundur ngedaton jeluk saking dampar cana kinapit gambalan gading. Kadheraken dening Sang Janik Mromban jadi manggung tanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil upacara Prabon. Kawesna saking mandra tindaknya Sang Sri Narana lamun Cinandraya Widodara kairing Widodara Widodari. Niat angening yana klar pandan moncar. Tinon mereka